Sugeng siang sedayanipun, kula kaliyan rencang kula badhe mlunggusiaken nedha ingkang eca yaiku Centhe Manis Delima. Saderengipun yektosaken kula Pranita Sari Rofianti absen 26. Nami kula Judaya Bunga absen 12. Nami kula Rizal Akbar Darmawan absen 13. Centhe manis yaiku nedha tradisional saking Pulo Jawa. Centhe manis yaiku kué ingkang gadhah tampilan elok uga rupi ingkang sae. Boten kesupen, Centhe Manis uga nduwèni raos ingkang eca lan saged damel panjenengan ketagihan. Panjenengan ampun kuatos kaliyan aos Centhe Manis amargi reganipun namung Rp3.000 lan saged dipuntumbas wonten Peken Wijanangun Kutha Magelang. Centhe Manis Delima gatok sanget katur camilan utawi nedhan panutup. Dados ampun ragu tumbas Centhe Manis, monggo ditumbas Centhe Manis lan panjenengan boten bakal gelo. Semanten saking kula kaliyan rencang kula nyuwun pangapunten menawi wonten klentu tembung boten kesupen tumbas Centhe Manis Delima. Centhe Manis jos.